Bismillahirrahmanirrahim. Set. Tuh kone wedak. Potong tangkainya supaya tidak dimarah sama pihak pabrik karena ada aturan ya, syarat dan ketentuan yang harus dipenuhi. Iya, ini teman menaikkan janjangan plasma blok 30. Aduh. Wah, ngotot dek nih. Dan tenanan iki. Oh, delok antuk wis mertua rasa ragu wis. Nah, iki Pak Mertua. Calon mantu pilihan terbaik filteran lho, Kak Men. Oh. Tenan iki, buai gawe di tenan. Kuat iki. Sidik-sidik, sekarang angin-angin dipayung, diseret sik rene. Dikecuk diseret sesuk glundung nih. Dikecuk gun. Cedak no, muat no. Tenang. Piye iki piye? Tenan iki gede banget iki. Bismillahirrahmanirrahim. Set. Tuh kone wedak. Wes gak ragu. Pemuat massa trio memang is the best. Oke, lanjut TPH ke selanjutnya. TPH kedua. Oke, udah masuk ke leng TPH selanjutnya. Ayo masih sing hati-hati naik kerja, utamakan keselamatan. Tenan. Nek buah spiro-spiro, wih gede-gede. Mantap. Niating sun. Golek rezeki, golek beras, latihan. Iki latihan dari kacungnya bojo nih, yang kerja bojo kan mesti dingin ini dok. Sing lanang kerja nih munting-munting, sing wedok njaluk skincare. Bu, saya kira sih usum skincare, bu, usum apa lagi cewek-cewek ini? Usumnya apa lagi, saya kira? Bu. Lah sampean ki piye iki ceweke piye ditekoki mbuh. Oh, ceweke akeh. Mangkane bingung musime apa. Ah, cewek akeh piye iki wis gak oleh ngeli-ngeli ya karo Pak Mertua kok. Bingung aku mertuane ndi jenenge. Oh, alah, alah ke. Wak jegung. Sampean Ah, tenan, komentare kan. Keprak kesel gek sing gacor iki. Iye iki wis gedhe neh iki, alhamdulillah. Boyoke rada metetang iki. Rada kencang tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Yuh. Ya Allah, paring ana kuat. Paring ana tambah rezeki. Alhamdulillah. Oke, Mas Satrio ki wong apik.
Wonge jujur, wonge ganteng wis kurang piyeneh Pak mertua iki sing anake ayu-ayu tawakno rene to. Iki wis pokoke jos ora kurang tanggung jawab tenan iki. Oke, lanjut yuk TPH kae belah kono kae ketok kae. Kae TPH no kae belah kono kae. Oke, ayo lanjut rono yuk. Pak supir maju Pak supir. Oh, tenan. Oke, tekan TPH ketiga wah buahe delokan telur. Wah, kayak ini ki, tapi ki, kayak masih kayak semangat motongi. Ayo karung review janjangan ini ki. Tidak entau janjangan ini lo. Brondolane garik neng jero, sineng jobo kan kudune kong ini ki lo. Tenan. Ki nyandi ki brondolan ini. Yang kering ini ki gak sah dipotongi cangkene mas yo. Ya. Digebuk ini garik apa neng ini gebral oke. Iki ketok rada ijo tapi lek dingine jenenge rada padang. Oh, abang to. Tenan. Iki rego sawit atau harga sawit hari ini mencapai 2.200. Koma, ada yang 250, ada yang 2.000. Sekian. Potong tangkainya supaya tidak dimarah sama pihak pabrik. Karena ada aturan ya, syarat dan ketentuan yang harus dipenuhi. Jual beli sawit ini tangkainya harus dipotong. Kalau nggak dipotong, nanti diuring-uring. Tahu apa ya bahasa Indonesia diuring-uring? Dimarah. Oh, dimarah. Nah, kita tangkai ini menggunakan. Oh, tangkai ini menggunakan. Nek mupuk ki nggo pupuk apa mbuh iki tangkane dikecoki ngasih ping 3 ping 4. Oh, atas gandul ya. Nah, muni cekletuk cekletuk jerone. Apa iki? Walah, ana SMS masuk. Dari Indisip. Oke, wae. Tenan. Mateng-mateng enak iki manis iki tenan. Kurang piye jal? Cacil dicicipi. Oh, sing ora nunggi ngene iki cacil. Piye jane iki sok puyu. Mantap tenan. Wis langsung dimuat ae lah kesuwen. Selak dikirim iki. Mumpung regone rada mending modele ubur-uburan karo solar. Solare saiki regone hampir 20.000. Lah iki sawite per kilo regane 2.000. Alhamdulillah tapi wis ana kebaikan perubahan kenaikan harga. Nek gak di ngonone bae yo ya abot masih. Ini iki gak arepan mangan opo ini iki to ri. Sawit. Oh, semangat sawit jerene. Mangan sawit piye lah. Ngesawite gak bisa dipangan masih digodhog arep dipiyakno dibacem di sayur bening. Di sayur bening. Sayur bening enake karo jamure. Jamur jangkose kae. Wah, tenan enak tenan. Ning ndi sing enak dodol sayur jengkos ya? Sayur jengkos. Anune apa jenenge? Jamure. Kok ini wae lah nger ngadek ketok kesel iki. Tenan iki janjangan iki jan. Ditung-itung sak TPH iki paling entuke sekitar selau ya tau 30 janjang lah. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, bagi teman-teman, bagi konco-konco, ini saya menggunakan bahasa Jawa ya. Menggunakan bahasa Jawa bukan bahasa Indonesia. Karena kalau kadang pakai bahasa Indonesia mulut saya ini ketekuk-tekuk. Jadinya agak susah, agak angel. Nah, iki koncoku juga ya bahasane Jawa kok. Masuk aku arep Indonesia dhewe ya isin no mase. Bareng ya dalan to. Juwengkel dan nyawang sing jangkos ngono kuwi karo gilen dunggah ne jarene. Ah, ngelek-ngeleki jarene. Tapi iki termasuk sing manen apik iki, Lur.
ketoke gak ono sing ijo ketoke. Enak sing ijo ora, Mas? Enak siji. Enak siji jerene. Angger sing ijo yo engko di pilokne omah. Pilok apa? Pilok ae sing pilok ping. Pilok ping digawe ping. Ya ora mateng-mateng. Di pilok ping. Oke, iki babon-babon enak ya, iki jangkau sungkane. Iya. Selem. Tenan. Wis kondure geser ini yo. Ben penak lek nyawang. Iki mau jari sing manen, jarine dina iki panen hasilnya rong jalur tok. Sak kapling kan isine 4 jalur. Rong jalur tok iki intoke 70 jenjang. Iki sawite sawit plasma lur. Wis mencapai enak sing 10, 2 sampai 12 meter sampai 13. Tapi nek sing ngisor kono kae enak sing sampai wis ora sanggup ngepek mergo wis dhuwur sampai 16 meter. Jadine wonge wis angkat tangan mending ora daripada kangelan terjadi sesuatu yang tidak diinginkan, mbokan ketiban plepah apa piye teban janjangan raro. Marai kadang juga iki lur. Nang wit iku kadang ngepek sawit yang dure nek ulone janjangane ditiba nolo kok malah ulone melok midun melok miber-miber iku jare kasih sayang iki jarene aku padamu jarene ngono kamu turun masa aku enggak iki sing alhamdulillah paringi sehat terus iki Mas iki masih kemringet iki lur. Tolong komentari dan subscribe ya lor, ben masih ke semangat. Ben sesuk semangat muat meneh. Ya, ditunggu tenanan iki. Iya, gundang. Iki muatnya menggunakan mobil L300. L300 ojo dumeh. Milih sing babon malahan iki delok lho. Iki ngene iki metutuk iki wabot iki. Oh to. Brondolane sak plekenteng-plekenteng. Pilih ndi sesel kanan opo kiri. Ki alhamdulillah iki cuacane pewanas lur. Dadi gak pati anu tapi jane baru udan iki dalan iki lho sing metu arah rono kae kae. Mletrek-mletrek ngono tekan jaba iki. Iki kok delokne ya sampean sawangan. Aku tak maju lewat banyu sing mletrek-mletrek iki. Kepatar opo rene aku gak ngerti. Pokoknya gak setting-settingan iki apa enake. Yes. Iya. Kene iki jal. Bismillahirrahmanirrahim. Paringe kuat ya Allah Gusti. Iki buah ket mau kok diuntir-untir. Alhamdulillah. Lompat neh. 1 2 3. Oke, alhamdulillah munggah. Oke, kita garis ATP hatok lur ning ngarep kono kae. Ya guys, ini udah masuk ke zona terakhir. Jalan toh, tenanan iki. Petutik jerene. Kurang gede jerene. Sing gede ra enak jerene. Iki piye iki? Baik sepiro-sepiro gak ketok iki. Tenang. Mundur sithik, mundur. Golek sing iup. Dan penak. Tapi gak ketok ya anune. Nah, kayak nek koncane sing lewat kae. Uyuh suarane jan kayak helikopter. Delon. Ya, oke. Okay. Kayak juga YouTuber. Kayak YouTuber senior kayak. Plekutik. Lemes. Lemes besti jadi. Besti nek dalam penerjemahan bahasa Inggris jadi ini nek saya ngomong artinya ini hewan buas. Jadi nek kanca dijeluk besti.
Waduh, konco tadi hewan buas sih, ngeri temen nih. Yo, iku kampak elek ndaleh nek ndalan bayu lek kena sikil piye to ki. Jan. Iki kampak iki, nah tenan to. Iki wasiate Mbah Wiro. Kene geser siti. Wiro sablon. Wiro gendul. As. Mek no. Lutuk. Dudu cewek dudu. Ana kepo. Oh. Wong paling kepo dolan to. Iso merondol-merondol ngono buah iki. Kancak abote. Abote jarene. Piye iki joran iki? Kuat ora iki. Cikir. Selele. Oke. Oke dan oke, pokoknya hidup ini pokoknya oke lah. Nek enggak oke yo cancel. Tapi enggak suka cancel. Sukanya ya oke. Jangan lupa klik like ya, teman. Berdoa. Nah, berdoa. Oke, meneh. Manusia full oke. Tenanan, heeh, tenan oke. Kesel iki, Sa. Heeh. Janjang neh iki, gak turun janjang neh. Babon-babon. Iyo. Saya ngempani rawan para ndok iki jane. Rondo ketok e penak jerene. Ketok e ndeloke kok sedotan opo piye ketok e iki. Ayo jan jelem. Nah iki sing rada ijo iki tak iki. Sing manen abot iki sing ngene iki. Oh, sing abot sing ijo berarti ya. Iya. Aduh. Mantap. Oke, kita berangkat. Terima kasih kawan. Jangan lupa klik like, komen, dan subscribe ya teman, supaya kami semangat, supaya kami lebih semangat untuk mengupload video-video bermanfaat, tutorial mencari kehidupan, tutorial mencari nafkah seperti ini. Oke. Semangat ini getar banget. Harusnya lemek angin aja. Sing iki jenenge mlaku pedet-pedet gambar e. Ora iso halus sampean ngene, Samsung iso. Ana dua Samsung. Apa jenenge layare gur peteng ta? Hah? Ya ora peteng banget cek tak ono kae. Ya dul nang Samsung apa kuwi? Mbah aku ora ngerti. Ning ndi? Di Nespoloro. Bisa karani yo. Sepengeri Samsung apik. Iyalah kek mamak kelas gak ngumpulke dhuwit tak kon ngobo. Cak api kok bisa api cek jeren lagi nek nunggunya mama api yang kesempen aduh ini gak seru isi apa lagi waktu waduh tuh rok orang ini gak perotnya ini kena iya om boleh gak miliki Samsung ya jeren iya aku gak miliki api ini didel nangat saya gue tok ya pokoknya ini ya gur peteng ngono kuwi tok jare mamak iki layar iki. Tenggung to. Yo wis ditawakne ning mamak 500.000. Ning ndi wong e iki? Yo ning 10 RT 11. Wis tak koni yo. Ngerti kenal Maiden? Ora ngerti aku. Nek ora sing kenal aku yo ben sapa to. Selain keluarga aku yo paling nek deretane nom-nomane kan yo keluargane kenang. Tarno nang gak iki jelas lho iki kok
pernah kerungu cuman kan berarti lu kok ya bentina namanya Mbah Nikas cuma kan semua itu orang tahu jarang misalnya itu jalan terus nonton. Ini nggak tripod samping juga ya gombak gue nggak saya kanan kiri jadi apa ini ada bolong gue kan ceklem mati lewat belakang ini kan nanti lempang-lempang. Mesin uripe ngono-ngono
banyak mobil coba kono dua truk belum Cepet juga enggak katanya. Aduh, di Samsudin, di Samsudin. Mau nih gus lo. Cuma terus cepet langkah tenang. Nanti, enak ya. Ini kedua. Motor kurang lagi. Hah? Motor kurang. Ayo, besar titik.